kae jenenge Swandagni. Kakangmu sing angka 2 kowe dhewe Jamadagni. Neng kene kok sing dirungrum kono. Ah, saking kangenku aku karo kowe. Aku nemen anggone kumudu-kudu. Ya aja ning nganggo ngesuk-ngesuk kaya ngono kuwi. Rampungno anggonmu nembang jaya nglah-nglah. Jangganyok ngulan pelarapan yen locandan piye jogetku piye? Apik. Saiki demen joget bareng. Nadyan rada dompo leh mun joget. Wah. Tapi piye wong lemu aku. Angel ngono kowe joget. yen micara karya sangsam ing mardaya Aku mau neng butulan ngarep wis petuk wong sing lagi metu saka gubuk asmara. Jebul aku kudu antri leh ku ngentukne kowe. Rumangsaku kowe saya tuwa kok saya nengsemake peyuh. Ora umum. Aja ndadak kesuwen ayo, arep ngenteni apa? Tanduk melih ingkang angka 2. Paribasan srengenge lagi wiwit muncar. Wis 2 satriya kang mlebu aning sajroning gubuk Njati Srana. Dasar kembange kembang bosok meksa didri. Halo Papu. Sing tak delok muga-muga ora cocok karo batinku. Bisaku mung bisa mikir kang apik-apik. Awali oslendro rasaku. Kanjeng Ibu, muga-muga aja kasintrangan ana dalan Kanjeng Ibu. Samirana tering waris landikan puru ing parang tinuntun ing manon kumataing kelakon mitrang samirana tering waris landikan puru ing parang
Rama Rama wangku salu welut bisa Rama Rama wewatone wong ngawula Yes karya pulang wewatone wong ngawula Palukun lakuning lekas Lukita linuting kidung Katung kadereng hamor ngon manah rahayu ayono tanah golong gumolong mangatu koro Puspito wangsalan semu Anak Anung Anindita cah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Jamadagni. Wah Bobori Sanggeni ana dawuhmu apa? Wah suaramu kaya bledek bisa nggoreke bumi nganti larone metu kabeh. Jamadagni piye? Anakku lanang mung loro. Sing mbarep kae jenenge Swandagni. Kakangmu. Sing angka loro kowe dhewe Jamadagni. Nadyan padha dene anak lanang, kowe karo kakangmu Swandagni iki adoh banget bedane. Yen kakangmu kae sandang penganggone resik, rambute klimis dilenga saben dinane. Tur ya nganggo lenga wangi, isih nganggo irah-irahan mestaka kang merabot padha-padha anak Brahmana. Dasar kulite ya putih, ya ramuk kalian tambah kebagusane. Lah yen kowe rambutmu kok udal nganggo suwal lulang macan, sok kadang yen ning omah kowe nganggo sarung loro kok nggo bareng. Kuwi pakem cara ngendi? Aku ya wis ngene iki. Kowe apa isin duwe anak aku? Ora. Bapa iki bombong marang watak satriyamu. Kowe kuwi kesatriya sing jujur. Tatak tanggon bapa ya mongkok ing atase ing Praja Maespati kene pun bapa iki dadi jeksa negara Maespati. Lah kowe kuwi dadi algojo kang mengkuwerdi nindakake paukuman marang wong kang bener-bener luput. Bapa seneng karo kapribadenmu, seneng karo tatak
tanggon juritmu. Iya, matur nuwun. Nggur ya wong kaya kowe kuwi lho. Wis ngancik diwasa, tekaping umur wis wayahe kowe golek bojo. Pun bapa iki pengen momong mantu anggendong putu. Ger, yen si kakangmu Swandakni kae wis nggarwa Dewi Danu resmi. Tegese kakangmu kae wis temata uripe. Apa yen wis rabi iki rampung sing dadi kewajibane? Bapa kandha kaya mangkono ya rung weruh sing sakmestine piye Kakang Swandakni anggone mbangun omah-omah. Samu barang mung katon jarene yen wis rabi iki penak ning durung karuan cangkeme sing kandha kuwi nglakoni. Yen barabi kuwi ya pecus. Tur aku ya mawas diri, aku ya ora bagus. Rambutku gimbal, sandanganku ya wong sarwa ngawur. Apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Menehe. Wong wedok saiki kuwi akeh-akeh nggur muja kasenengan. Kejaba nyawang baguse pasuryan, ya nyawang dhuwure pangkat, munggahe derajat lan sugih bondo. Yen aku rabi karo wong wadon model kaya ngono kuwi, malah aku bisa ditinggal selingkuh golek lanangan liya. Mergo aku ora bisa nyukupi apa butuhe, kabeh mau nggur nggarai ndedawa lara nyengkake umure wong lanang. Gagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang hari paono. Ya si tukang walanga hati Yomo Dagni ya wis manut sak kersamu tur bapa iki mung ngelingke wae. Ya tak tampa ning ya kowe kudu nampa sing dadi piwelinge bapa lho ya. Yo tak tampa ning mbuh nglakoni apa ora. Ngene, saiki kowe minangka dadi punggawaning Praja Maespati, aku tak takon. Aku tak nodi sepira jembare wawasanmu bab hukum negara. Gage takono. Maespati lagi ana perkara ana wong wadon wis omah-omah, tegese wis duwe bojo lan anak. Ning nindakake sesideman karo wong lanang liya kuwi hukume piye, Jama Dagni? Yen nglakoni sepisan banjur konangan kudu dikunjara. Yen ping pindho akeh-akeh ping papat kudu dipecut nganggo taline gentiwaku. Yen wis makaping-kaping ning dituturi ya angel wadung parasu wajib nugel gulune. Lah iki perkara wis makaping-kaping mau tur ya ora kena dituturi. Wanita mau kaya nyepelekke marang keluargane. Mung butuhe muja hawa nepsu pribadi. Gage kandha sapa wong yak patenane. Upama aku kandha kowe saguh nindakake hukuman pati. Saguh nadyan isih sanak kadang apa ya tetep saguh? Saguh. Hukum ora nyawang piye-piye, yen nyata salah kudu wani tanggung jawab. Wong wadon kang mamah kendali lan rabas marang tata susila ora ana liya Renuka ibumu.
aja goroh. Kowe aja kumbi. Aku ora goroh. Aku ora ngapusi. Jamadagni. Kejaba iki perintah saka uwakmu ing Maespati Prabu Herya menawa ibumu wis kondang wanita pelanyahan. Ning bapa ya ngerti dhewe marang watak kelakuane ibumu saksuwene iki. Wah, aku kudu piye risangkene. Aja ngisin-ngisini jenengku. Aku dadi jeksa negara. Tindakno. Jarimu hukum kudu adil. Aja nganti kawula alok hukum landhep mengisor ning ketul mendhuwur. Bisa tetel jati dirining bangsa. Jamadagni, tindakno. Arep nyang didi aja yayi luwung aku wae sing dadi tumbale sibu. Aku ngrumangsani aku ora bisa dadi pembarep. Aku ora bisa njaga kaluhurane kaluwarga. Aku wae patenono Dimas. Minggato aku tak mateni sibu. Wis morak-marik. Ibu wadungku Kiai Parasu bakal nguntapke nyawamu.
Ora iso renu kok. Aku dhisik, aku sing teko dhisik. Nadyan kowe sing teko dhisik ning aku sing garai marem. Nadyan kowe wong loro sing teko karo sing garai marem. Aku sing luwih sentosa. Aja do seru-seru. Laku zina kok padha blak-blakan. Aja kuwatir maju bareng kabeh aku sago kok ratu-ratu. Wah. Ya iki. Kowe saguh ngladeni wong telu bareng. Wah. Wah iki sensasi nek iki. Aja to telu. Genep 5 ora bakal ledeh aku. Etan-etanan. Sapa dhisik? Lah sut apa piye? Wah. Sapa dhisik? Kandhani bareng. Ayo, dorene yo. Mumpung wektu iki longgar anggone bojoku lagi topo. Mesti suwe banget. Aku kancanono yo. Yo. Iki sing tak anti-anti. Kelakuane kaya ngono. Satriya Maespati ya setan. Konangan Bargawa rusak wandamu. Konangan anake Yamadagni. Yo, kowe kuwi sapa? Adipati Sastra Srundu. Marganing patimu dina iki.
Tamanin raja bala pedhot jaringanmu.